L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Pemerintah Suriname peparengan karo internasional organisasi for migrasi IOM wis ngerancang kanggo nasional migrasi beleidsplan. Songko saran tening IOM ono intermesi koordinasi werkgroup kanggo migrasi wis dicumeng ake. Fungsionaris-fungsionaris songko pemerintah sing tadi warko ono ing werkgroup iki bakal dimenai kelonggaran latihan Essential of Immigration Management sing wis dimiwiti ono dina 16 Juni ono ing Royal Ballroom Hotel Torarica. L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Kabupati Michael Winter ngakoni karepotan-karepotane ono ing Kabupaten Koroni, ono ing minggu sing wis kepungkur, para warga daerah ngalangi dalan supaya pemerintah ngateake karepotan-karepotane ing kono. Bupati Michael Winter anggone matur kanggo kesalahan utawa karepotane Kabupaten Koroni bakal diprantas, nanging Kabupaten Koroni iki kabupaten cilik kemantung dening pamrentah, saiki wis diparingi palila kanggo proyek-proyek sing kudu ditandangi. L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ono dino Senin tanggal 12 Juli sing wis kepungkur, Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki wis nompo para penduduk songko Broko Pondong sing ora setuju lan ono ing daerah Kelas Krik dalane dialangi-alangi. Nalikane parepatan iki wis podo matur kanggo bener ake papan panggonan, oma-oma kudu diresiki sing luwih apik, lan Victoria kudu dipalekake ono ing urusane Broko Pondo. Pemerintah bakal peparengan karo para penduduk ngoleki kaluaran sing struktural lan lestari. L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.